pangling Gusti. Panglimbang 5 menit kapetik saka Injil Lukas bab 24 ayat 13 tekan ayat 35. Pangling mono tegesi lali sak plengan, keporo bisa lali sauntara wektu lawasi marang barang, panggonan utawa sawijining pawongan kang nate dikenal. Dene penyebabe yo werna-werna. Ana kang mergo saking suwene ora kepethuk, ana kang mergo sipat lalen, ana kang mergo kakehan pikiran dadi ora fokus. Sewalike, ana kang mergo banget munjering sawijining perkara dadi perkara liya kang ora ana gepok singgole rinoso samar ora kagapi. Pangling bisa uga dumadi amarga barang utawa uwong kang diwanui owah kahanane saya tuwa umpamane. Butuh proses sawetara wektu, uga butuh sarana tartamtu minangka cantelan kanggo bali bisa eling marang apa kang dipanglingi. Santo Lukas ing waosan dina iki critakake murid loro kang pangling marang Gustine. Kacaritakake, murid loro mau lagi padha andon laku tumuju menyang kampung Emmaus. Ing sadawane dalan, wong loro mau gupruk lan gayeng rembug prastawa kang nembe wae dumadi ing Yerusalem. Prastawa kang banget nyedot kawigatene wong akeh. Jalaran ora mung gegirisi lan mirisake, nanging uga gawe kekesing ati. Perkara Yesus kang sak temene ngedapi-dapi ing sakabehe, nanging jebul matine kanthi cara kang ngenes. Katingkes kaya durjana, kalarak-larak siniksa kaya dene kewan, enggo pinantek ing palang pamentangan. Saking gayenge anggone padha pirembukan, wong sak kloron nganti rangkel gewa anane wong kang nimbrung laku. Wong-wong mau padha njenggirat kaget krungu ana sing aruh-aruh. Sami ngrembak napa e? Kok sajak gayeng sanget. Sinambi gedhek-gedhek Kleopas mangsuli. Wah, sajake masih niku sanes tiyang wewengkon mriki nggih. Mongso enten untran-untran kados katenika kok mboten semerep. Bab napa to? Wong mau ndelesih. Tanpa kasadari dene wong sak kloron migunakake wangsulane Kleopas, wong mau banjur mbeber lara-larai gene Sri Yesus kudu nandang sangsara sedo kawungokake saka sedo. Kabeh mau pancen wis tinulis ing kitab suci minangka rancangan dalam Allah yang Rama amri slamete manungsa saka dosa. Wong loro mau manggut-manggut sajak mangerti. Nalika tekan papan kang dituju, murid sakloron ngampirake wong ora dikenal mau kang etok-etok bakal nerusake laku. Biar murid sakloron dumadakan binuka pikire tatkala sumurup Gusti Yesus munjuk atur panuwun marang Gusti Allah kang paring rejeki sadurunge padha kembul dahar. Prastawa iki ngilingake marang padatan dalam Gusti Yesus rikala kembul dahar. Sadurunge murid loro mau matur, Gusti Yesus pranyata wis musna saka kuno. Poros tresno PLM kinasih, waosan dino kinggilingaki kita marang wigatining kelelimbang sabdo dalam Gusti, tinuntun Gusti, sarto nderek bujono ekaristi kanti tuhu tumemen. Engkono Gusti Yesus kang wis wungu saka sedo, rawuh ngasto nugro kaslametan kang tansah anyar lan turah-turah. Kita guyupi pahargian ekaristi, amrih ora pangling lan ora dipanglingi, tatkala panjenengane ya Sri Yesus rawuh ing pungkasaning jaman tembe. Suwawi sami munjuk, kunjung asma dalem yang Rama sayang putra tuwin yang Roh Suci, amin. Gusti Yesus, kawula mujud sembah nuwun, awit pangatingalan dalem dumateng para murid ing Emmaus. Mugi kawula mboten pangling saben-saben paduka rawuh nyambangi kawula. Amin. Kunjung asma dalem yang Rama, sayang putra tuwin yang Roh Suci. Amin.